Sebab itu orang-orang thoriqoh, orang-orang soleh itu dididik ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Kalau hati mereka bisa tenang pakai gitar, pakai hiburan, kenapa hati kita tidak tenang saat ingat Allah Subhanahu wa Taala? Maka susah itu bagian dari keharaman. Termasuk sesuatu sing dinauzubillahi Kanjeng Nabi. Setingkat kekafiran, kemusyrikan dan kemaksiatan. Termasuk susah juga haram. Haram. Nabi itu إن أكثر ما به ما يستعيذ به رسول الله اللهم إني أعوذ بك من الجبن والكسل والحزن. Jadi susah termasuk tersangka. Sesuatu sing استعاذ منه Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. نرفع الرايات سوف يعلمون. Antara hamba dan Allah Subhanahu wa Taala. Jadi tidak ada presentasi atau tidak ada target untuk bahwa supaya mereka iman semua, itu enggak. Jadi gampangnya risalah ben suara Allah didengar, bahwa aturannya Allah harus didengar. إن عليك إلا البلاغ, bahwa aturan Allah itu harus nopo? Didengar. Mulane kesunatane para ulama, para pakar, para intelektual harus ngomong terus. Kebenaran meskipun nggak dilakukan itu harus diomongkan terus. Sekali kebenaran didiamkan, entah itu atas nama liberalisasi atau demokrasi, maka Allah akan mencabut بركة الأرض dan pasti akan terjadi prahara besar, pasti terjadi kiamat. Dan itu naudzubillah min syarri napa? Ya. Kebenaran itu harus diomongkan terus. Kita harus ngomong terus. Saya itu pernah debat kusir sama seorang profesor, saya pernah debat kusir sama seorang kiai yang tawadu. Saya bilang gini, seorang ulama itu dono unsur premane, kudu ngomong terus kebenaran. Wes ora ono wong ngandel lah, pokoknya ngomong terus. Ora perlu ono wong ngandel, wes keliru lah, pokoknya ngomong. Begini, saya punya hadis sahih dari riwayatnya Imam Ahmad. إن الله تعالى لن ينزع بركة الأرض حتى لا يقال في الأرض للظالم أنت الظالم. Allah tidak akan mencabut بركة الأرض sampai di bumi tidak dikatakan pada orang zalim أنت الظالم. Sekarang begini misalnya, contoh paling mudah yang kita mendapat berkah. Ya, contoh paling mudah kita mendapat berkah dari contoh ini. Sebetulnya atas nama etika Jawa, ya, etika Jawa. Kita nanti tonggo lonte, iku sawangane secara etika wis urusane dewe-dewe. Ora usah mbok omongno iku lonte, sundel, sebuah kono. Tapi barokahnya kebenaran bahwa orang nakal harus kita katakan sundel, lonte. Itu kelontean dan kesundelan akan tabu terus selama orang masih ngomong untuk lonte itu sundel, untuk orang BTS itu lonte atau sundel. Artinya apa? Orang masih jijik atau merendahkan derajat mereka yang berprofesi sebagai lonte atau sundel. Dan ini baik bagi agama, bagi keberlangsungan moral. Karena masih ada yang menjijikkan proses-proses yang salah. Meskipun kita sebagai ulama, sebagai tokoh masyarakat, tentu mereka kita kasih ruang taubat. Juga kita kasih hak-hak sebagai martabat, sebagai manusia. Tapi kita tetap akan bilang bahwa itu namanya lonte, sundel atau apa. Ini rumah tenan. Sehingga apa? Dengan posisi masyarakat yang merendahkan derajat atau yang berprofesi lonte, orang inginnya itu dagang secara baik-baik. Orang inginnya jadi PNS secara baik-baik. Orang inginnya dapat uang lewat ternak secara baik-baik. Karena mereka tidak mau resiko ngambil profesi cari uang yang resiko dihujat masyarakat. Baik. Bayangkan nanti mungkin di era anak cucu kita, orang yang lonte, yang sundel dibahasakan itu hak asasi. Sehingga orang mungkin generasi anak cucu kita sudah tidak ada istilah lonte, sundel. Setiap perilaku sosial dianggap hak asasi. Dan itu awal dari tidak ada agama. Jadi awal dari tidak ada agama. Karena kemudian sing ternak yo hak asasi, sing lonte dianggap hak. Itu bahaya sekali bagi keberlangsungan agama dan moral. Dan negara juga nanti repot. Artinya apa? Sebetulnya sifat-sifat anarkis masyarakat, anarkis dengan tanda kutip, anarkis terutama dalam perkataan, maling darani maling, lonte darani lonte, itu menolong agama. Karena dengan stigma, ya, dengan pelakuan-pelakuan masyarakat sing jelek, perilaku ini terdianggap jijik. Dengan dianggap jijik, agama bisa jalan. Artinya bisa jalan ya ya. Karena si A yang lonte itu dihujat masyarakat, yang lain-lain nggak pernah ingin cita-cita jadi lonte. Sehingga masyarakat akan, bahkan mungkin anaknya lonte sendiri karena tahu nasib ibunya dihujat, juga bercita-cita tidak jadi nopo lonte. Coba kalau tidak mendapat hukuman dari masyarakat, ibuku begitu juga tidak ada apa-apa. Paham ya? Makanya lonte dan apa akan subur di masyarakat yang sudah tidak peduli dengan nilai-nilai ini. Misalnya di kota-kota besar atau di kawasan lonte. Karena sesama lonte saling tidak mengatakan tabu. Makanya aman. Dari itu kulo terkenang mbek hadis riwayat Ahmad. Allah tidak mencabut barokatul ardi sehingga orang-orang zalim tidak dikatakan antas. Itu bahaya sekali kalau kita sudah tidak peduli terhadap itu. Nah, risalahnya Allah kepada Nabi Muhammad itu sing penting bahwa benar dikatakan benar, salah dikatakan salah. Tidak harus gol. Tidak harus nopo gol. Makanya kalau setuju wonten riwayat hadis dan ini sahih, "Idza zaharatil fitanu wal bid'u falyudhhiril alim ilmahu." Ketika ada fitnah, ada bid'ah, orang alim sing penting ngetokno ngalime, ora malah tawaduk ngene, kula mboten derek-derek mboten. Falyudhhiril alim ilmahu. Orang alim harus menunjukkan kealimannya. Sing alim kudu ngaku ngalim. Paham? Aja sing alim ngaku bodoh. Bahaya. Tawaduk sing bahaya. Falyudhhiril alim ilmahu. Sing alim kudu ngaku ngalim. Kalau tidak, wa illa fa'alaihi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Itu akan dekat laknat. Karena kalau kebenaran tidak diomongkan, maka nilai masyarakat pasti kacau. Pasti napa? Kacau. Misalnya begini ya, ini contoh dan peringatan sekaligus. Contoh dan peringatan. Wong-wong sing derek thoriqoh, sing derek ngaji kula teng mriki, kudu tunjukno bahwa kita lebih bahagia. Haram ke melok thoriqoh nek ijek kesak-kesik, ijek mesombat-sambat ra duit. Dosa gedhe. Elek-eleki thoriqoh. Kowe sing ngaji ning kene kok ora iso seneng ya haram. Elek-eleki wong ngaji. Kula dadi kiai mergo ora entuk gaji tetap kok susah, iku haram. Elek-eleki kiai. Kenapa saya mengatakan demikian? Begini masalahnya. Orang di kafe cari hiburan tuh biar seneng. Orang main gitar di jalan-jalan biar asik. Kebenaran akan kalah saat pelaku kebenaran tidak pernah asik. Sementara pelaku kebatilan enjoy-enjoy saja. Akan menjadi trauma sosial ini. Nanti orang-orang sing seneng kebatilan, "Lho, aku ning kafe enjoy, kowe melok thoriqoh untuk opo?" Harusnya kamu bisa jawab, "Aku yang untuk asik." Asikku mbek kowe asik endi? Sebab itu orang-orang thoriqoh, orang-orang soleh itu dididik ala bi dzikrillah ya tatmainnul qulub. Kalau hati mereka bisa tenang pakai gitar, pakai hiburan, kenapa hati kita tidak tenang saat ingat Allah Subhanahu wa Taala? Maka susah itu bagian dari keharaman. Termasuk sesuatu sing dinauzubillahi Kanjeng Nabi. Setingkat kekafiran, kemusyrikan dan kemaksiatan. Termasuk susah juga haram. Haram. Nabi itu inna aktsara ma bihi ma yasta'idzu bihi Rasulullah Allahumma inni a'udzubika minal jubni wal kasali wal huzni. Jadi susah termasuk tersangka. Sesuatu sing ista'adza minhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, saya minta dilindungi dari rasa takut, males dan rasa napa? Gelisah. Susah kriminal. Piye wae santri mari gak menarik di mata masyarakat. Kiai juga profesi yang tidak menarik cara masyarakat. Masalahnya pelakunya kita gak enjoy. Kukar kukur gak jelas. Angger ketemu tamu PNS enak ngono, jenengan gajine tetap. Kula mboten jelas. Kula mangan iwak pitik beda ono manakiban kan, siapa yang ingin berprofesi yang nasib percontohannya kayak itu kan? Lho, kula nu termasuk kiai sing ora tau susah. Niku akeh sing gawok. "Gus, jenengan dadi kiai pede tenang." Oh, kula nu malah walian, banyak guru-guru yang sowan saya padahal PNS. "Gus, kula pengen ayem kok jenengan." Padahal mereka digaji tetap loh, PNS. Niku sowan kula kepengen ayem kaya kula. Saiki walian, kiai kepengen ayem kaya napa? PNS. Enak jenengan, Pak, PNS gaji tetap. Nah, kula niku mboten tetap, ngenteni wong mati. Kalau kula udah cerita, bapak ini ku modin, modin itu tukang rumah wong mati, anaknya mondok teko. Angger teko tak pondok agak di duit. Itu nggak menjaluk duit, ora ono wong mati. Bagaimana profesi kaya ini bisa menarik? Wong duwe rezeki yo ngenteni wong mati. Mangan iwak pitik ngenteni wong mana ki. Bagaimana profesi kayak ini bisa menarik? Wis ngono secara fisik ya klunak-klunuk, kukar-kukur. Nak ana pegawai negeri jare jenengan ngoten enak apa untuk gaji tetap. Kula dadi kiai gajine gak tetap. Saya tuh tidak pernah. Itu menurut saya itu haram besar, dosa. Ya. Kulo sering didolani guru SD, guru SMP, PNS. Resep urip ayem apa, Pak? Jadi ayem saya gampang jadi kiai ayem. Tapi kiai penghasilannya kan gak tetap. Jadi sapa? Sing gak tetap apa penghasilan, harus gini Pangeran tetep. Oh, malah goblok kamu. Rezekimu ngenteni tiap bulan. Rezekiku gak tetep kok saking seringe gak tiap bulan. Aku kadang rezeki tiap dino. Windir. Berarti apa nak sering duwe duit? Malah goblok meneh, darah rezeki mesti duit malah goblok meneh. Rezeki ora mesti duwe, sehat ya rezeki, seneng ya rezeki. Oke, malah jadi bodoh meneh. Darah rezeki mesti nopo? Duwe. Iku penyempitan ilmiah. Nak wong intelek ciri utamane ora goblok kamu. Termasuk goblok darah rezeki mesti nopo? Duwe. Berarti enak gak jadi kiai, enak banget. Jadi jelas. Eling lho nggih, termasuk susah itu ista'adza minhu Rasulullah. Inni a'udzu bika minal jubni wal kasal wal hazan. Susah. Termasuk masalah utama umat Islam sekarang, kenapa tidak bisa kompetisi? Karena mental susahnya itu menghantui. Bagaimana orang bisa kompetisi, amen-amen susah kukar-kukur? Tidak bisa. Orang bisa kompetisi itu kalau fresh, kalau dalam keadaan sigap, berlapang dada. Nabi ku iso hebat, itu termasuk rumusnya sitok. Alam nasyrah laka napa sadrak, karena berhati lapang. Sementara problemnya wong soleh teng Indonesia, angger wong soleh ku identik mbek klunak-klunuk, kukar-kukur, sumpek. Paham? Dan itu dirasa tidak dosa. Mergo nyongkone dosa mau zina, mateni wong dan sebenarnya itu bagian dari dosa. Salah. Saya punya banyak ayat tentang ini. Misalnya ngeten. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Huwa khairum mimma yajma'. Wong Islam kudu yakin nak wis dikai fadhole Allah, rahmati Allah kudu seneng. Wong nak wis iso seneng luwih hebat timbang liyane. Tapi kita seneng masalah, mergo dibunuh oleh tomak kita. Soalnya seneng dadi kiai nak santri ini akeh, undangane akeh. Seneng kok repot. Ngenteni santri akeh iya nak ora. Ngenteni undangan akeh iya nak ora. Nak cara Hikam mulai ngajari gampang. In aradta an tasta'izza bi izzin la yafna ya fala ta'iz fala tasta'izza bi izzin sing yafna. Kalau kamu ingin punya harkat yang tinggi dengan derajat yang tidak pernah lapuk, tidak pernah hilang, maka kamu jangan merasa terhormat oleh sesuatu yang mudah hilang. Misalnya kados kula wonten kiai, nganti saya ini gitu pengaruh. Tapi kula mboten bodoh, kula ora ngarah seneng perkara sing ngaji akeh, seneng mbek sampean-sampean wong ora jelas-jelas mboten ngarah. Karena ini sesuatu yang bisa hilang. Bisa nopo? Iya. Saya ngaji di sini seneng karena saya melaksanakan perintah Allah. Perintahnya Allah pada ulama disuruh ngajar. Saya ngajar berarti sedang dalam posisi perintah Allah. Dan saya pasti senang karena dalam bingkai perintah Allah Subhanahu wa taala. Titik. Dan itu senang yang abadi. Sehingga yang ngaji 10 ya saya enjoy, yang ngaji 5 ya enjoy, 2 ya enjoy. Karena sama-sama dalam bingkai perintahnya Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kesenangan saya akan abadi. Jika kamu ingin luhur dengan sesuatu yang tidak hilang, maka jangan luhur dengan sesuatu yang bisa hilang. Misalnya bergantung senangnya manusia, bergantung rezeki, bergantung uang. Itu sesuatu yang mudah apa? Hilang. Lalu nanti tangleti. Nah, misalnya jenengan Gus, terus jatuh, ora ono sing seneng jenengan, ora ono sing hormat mbek jenengan. Jatuh kuning, dia ora tau jatuh, paling banter wong ora seneng. Gampang toh. Nak ijek duwe murid yo ngak ngibadahe mulang, nak gak murid ibadahe sabar gampang toh. Allah ora kurangan stok cara ibadah. Kena duwe dhuwit ngamalem yo infak, nek gak duwe dhuwit ngamalem sabar gampang. Artinya saat kita mulang yo fi amrillah dalam perintah Allah, saat kita karena ndak alim juga ndak punya pengaruh, sabar ya dalam perintah Allah. Ojo sampai kowe kriminal terus. Pas mulang santrine akeh niat riya, Pas ra santri drengki, lha iku sempurna elek. Mau pas mulang ora bener niate riya. Pas dhewean jebule drengki, elek-elek wong. Nah, kalau orang sudah punya mental demikian, itu benar-benar ما أنزلنا عليك القرآن apa لتشقى. Bahwa resep Al-Quran Al-Karim itu tidak resep sing membahayakan, tidak resep yang membawa cilaka. Saya itu pernah di seminar ditanya, "Pak Baha, bagaimana Anda bilang kalau konsep Quran tidak membawa celaka, sementara di antara konsep Quran itu jihad? Jihad itu perang, perang itu membawa kematian." Kalau dalam bahasa militer, orang itu kalau tidak perang itu sama dengan membunuh satu keluarga. Tapi kalau perang yang mati itu hanya satu. Begini misalnya, ketika Nabi di Madinah punya kekuatan taruh saja yang pernah nyata itu 300 orang. Wong kafir 700 wong misalnya dalam perang Uhud nopo Khandaq misalnya. Umpama Nabi ditantang Abu Jahal CS kok gak wani. Itu artinya apa? Nabi mateni wong sak Medina. Karena kampungnya pasti di bumi hanguskan, yang dibunuh itu perempuan, laki-laki, dan anak-anak. Tapi Nabi ketika maju perang paling sing mati mau 75. Kuwi ora mesti. Mboten apa? Mesti. Jadi konsep perang adalah konsep penyelamatan. Justru dengan perang itu yang selamat lebih banyak. Kowe wong pinter oleh mikir dangkal. Saat pengusiran Belanda, pengusiran Jepang dari bumi pertiwi Indonesia, sing mati hanya para pahlawan. Umpama pas iku pahlawan kita tidak perang, mungkin sampai sekarang kita jadi anak turunnya Belanda, jadi budak sampai saiki. Barokah perang, sing mati hanya para pahlawan. Mungkin di bumi hanguskan. Jadi semua konsep Quran itu tidak ada yang bawa cilaka, itu tidak ada. Sebab itu di Quran yang tafsir yang masih orisinil itu ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. أي بترك الجهاد. Tafsir-tafsir yang masih orisinil. Jangan jatuhkan kamu, jangan menjatuhkan diri kamu pada kerusakan. أي بترك الجهاد. Menurut survei di Bantul, Jogja, di kota-kota Indonesia, togel itu semalam itu kisaran uangnya 2 miliar. Sementara bisnis tasbih itu 10 tahun ora ngarah ngasil duit 10 miliar. Artinya apa? Kalau sudah ada tidak moral agama, kalau balik ini. Artinya apa? Kalau sudah tidak ada moral agama, maka pakar-pakar ekonomi akan melirik prospeknya perdagangan wanita, dugem, dan prostitusi karena jelas-jelas menghasilkan uang. Tapi karena masih ada moral, tentu ini tidak bisa dilirik karena masih dianggap kriminal. Ngoten. Wong sepakat ya, bisnis tasbih kondom mesti prospek kondom. Wong ya sepakat. Misalnya minyak itu kesunatan Rasulullah, saya bisnis minyak bir tetap prospek nopo? Bir. Paham ya? Artinya begini ya, bahwa jalan-jalan pintas ini tidak ditempuh oleh negara kita karena kita masih negara yang apa religius. Kalau mau jalan pintas, Indonesia bisa ngalahkan Hong Kong. Coba sekarang misalnya Bali dijadikan kayak Hong Kong, Batam dijadikan kayak Nevada atau Las Vegas, selesai. Bisnis kayak gitu tuh cepat sekali. Coba, saman pikir. Makanya saya hanya minta kalau mereka berkompetisi dalam politik ya yang serius, tapi yang baik. Saya adil ngomong ini karena saya tidak politik. Tapi saya dukung teman-teman saya itu asal waras, otaknya waras, terus saat ini gini apa? Waras. Ojo malah bareng mewakili partai Islam di sini, tertangkap selingkuh, malah perkara, nah, malah perkara, malah jadi perkara. Nah, gitu. Tapi yang jelas kita harus terima kasih sama kompetitor, sama pelaku-pelaku politik karena ini menjaga nilai apa? Makanya kita terima kasih sama ketika kerja sama Pak Karno, Pak Nasir, Kiai Masykur, Kiai Wahid Hasyim, dan sinten Mas Agus Mansur dan sebagainya, tokoh-tokoh besar. Dulu itu termasuk sila ketiga sing napa keadilan yang beradab. Indonesia itu ketuhanan yang Maha Esa, terus termasuk bangsa sing napa beradab. Beradab ini penting. Sebetulnya saat itu sudah ada misalnya rumus-rumus ekonomi negara sosialis, sama rata sama rasa. Negara-negara yang anti nilai agama akan menjual apa saja. Dan sampean tak ceritani, Indonesia kok cepat sugih piye? Batik ning gone Solo, ning Yogyakarta jek mikir najis bareng. Kesuwen sugih. Mergawe kok ana mikir najis, ana mikir mughalladhah, mutawassithah. Sementara Cina bekas kondomnya dadi aksesoris. Kondom kontaineran. Mlebu ning pabrik dadi napa? Aksesoris sing ora ono najis. Indonesia ora boros piye? Misalnya celana dalam bar dinggo wis mlebu limbah, digone jare najis mbok jijik. Cara Cina ora ono jijik najis. Bekas kondom mana ada celana dalam kondom karuan kondom. Niku limbahe dadi aksesoris perempuan. Nah, kalau kita kan sering banyak ada limbah. Anggere nganggep jijik atau najis kan nggak dipakai lah lagi. Sementara mereka enak saja. Mulane wonten kanca kula sing kurang ajar. Kowe roh, Gus, sebab wong barat cepet sugih, wong Islam cepet melarat. Lah wong Islam ku israf, Gus. Lah sih. Nganggo kelambi kok jubah sarung gak kakean. Wong barat kelambi mau cukup katokan cekak irit. Dianggap wong barat itu lebih efisien, Gus. Mulane cepet apa? Juga. Wong Islam boros. Sarongan, kelambinan, cek jubah, kadang rangkep-rangkep, cek serbanan, itu ngentekno donya, Gus. Cangkem wae. Sajane ora ngono cara berpikir. Wong Islam sugih-sugih. Mergo wong barat gak tau nganggo klambi sing wis dadi. Jadi cara cangkem sing elek, nak wong kathokan cekak tok mbek kaosan porot itu dadi klambi rung dadi kok dinggo. Mergo cara wong Islam iku lagi kethokan pertama. Dalam teori wong Islam klambi lagi ngono jenenge kethokan apa? Pertama, urung dadi. Cara mereka wis klambi napa? Dadi. Paham ya? Kalau kamu sudah bisa berpikir kayak saya, sudah berpikir kayak Quran, itu benar-benar ما أنزلنا عليك القرآن apa? لتشقى. Bahwa konsep Quran, resep Quran itu tidak membawa celaka, bahkan membawa kesejahteraan di dunia apa? والآخرة. Ini masalahnya kita sebagai pelaku muslim, sebagai kiai, sebagai ulama, sebagai tokoh Islam. Banyak sesuatu yang dilarang Islam tapi menjadi mental kita. Kayak susah. Itu barang haram ra ketara. Tapi pembunuhan sejati itu pembunuh sejati susah. Berapa potensi manusia yang dibunuh oleh sifat galau, sifat nopo susah. Mana Kanjeng Nabi sampai أعوذ بك. Sebagian riwayat itu إن أكثر ما. Sungguh Nabi sangat sering, sering sekali isti'adzah, minta baurekso, minta perlindungan dari sifat nopo susah. Susah itu pembunuh sejati. Ya, sementara ning Jawa walian wong soleh ciri utamane gampang susah. Bahaya. Ya. Akhirnya sing wong dolim duwe prestasi, sing wong soleh gak duwe prestasi. Maka tidak berlaku فاستبقوا napa الخيرات. Dan ini termasuk kriminal. Sebenarnya kalau seneng wonten hadis wong إذا ظهرت الفتن والبدع فليظهر العالم علمه وإلا فعليه لعنة الله والملائكة والناس napa أجمعين. Contoh mudah itu sekarang. Dulu ketika kita miskin, bangsa Indonesia miskin, itu ketika era Soeharto itu orang bilang karena bangsa kita itu SDM-nya rendah. Muni SDM, pokoknya tersangkanya itu petani SDM. Tapi ketika kejahatan perbankan terungkap zaman rame-rame kasus BLBI, itu sampai 1.000 triliun. Pinten 1.000 apa? Triliun. Itu orang terus tahu semua bahwa ada sistem yang salah dalam tata negara kita sehingga kita yang miskin tambah nopo miskin. Artinya lumayan ketika ada aktor intelektual yang membongkar kasus itu lumayan. Artinya lumayan tuh ya betul sebagian kemiskinan kita karena SDM itu serasa dibahas ya betul, sekarang betul. Tapi tetap di antara faktornya karena ketidakadilan. Misalnya uang negara dirampok oleh oknum tertentu. Artinya ini kan barokahnya فليظهر العالم علمه itu. Barokahnya orang yang paham dunia itu mau menerang. Kan kalau ndak ya kita akan tersangka terus itu loh. Dikira kita miskin itu karena salah kita tok, bukan salah kelola. Ngoten, paham ya? Tetap barokah. Misalnya sampean susah terus, kulo sebagai ulama sering ngomong, wong nak tawakal ayem. Ngomong ngono terus, wong ngandel ora pokoke kula ngomong terus, wong nak tawakal ayem seneng. Kono wong susah terus, nggih kula karek ngeki resep, salam gak tawakal bar lumayan tuh. Karena ada kaedahnya, berarti yang susah tidak melakukan sifat nopo tawakal. Misalnya kulo sebagai ulama akan ngomong terus, sodako itu penting. Nah tapi golek duit angel dikekno wong gak eman, Gus. Terus ulama marahi. Yang kamu kasihkan orang itu yang abadi, karena nanti kamu panen di akhirat. Ya, kamu panen apa? Di akhirat. Justru yang kamu pakai pribadi itu rawan tidak abadi, karena kadang nuruti nafsu. Sehingga kita mulai punya tradisi sing dikekno wong iku sing abadi. Ya kita akan ngomong gitu terus. Jangan sampai rumus sedekah ini kalah dengan rumus golek duit angel kok diajar kon ngekei wong. Karena yang ngomong gini tuh ngomong terus, wong medit tuh ngomong terus. Lah jangan-jangan ulama kalah, ulamanya juga harus ngomong sing mbok kekno wong dadi sangumu ning akhirat. Jangan sampai sing medit kampanye golek duit angel-angel dikekno wong meracuni ulama, sementara ulama ra iso mempengaruhi pikirannya wong medit. Iku ulama kuwalik itu, ya paham? Mestine ulama sing mengaruhi wong awam, ora kok wong awam mengaruhi ulama. Itu pentingnya fastabiqul apa? Khairat. Itu juga butuh kompetisi dan butuh kontinu. Artinya ya kudu ngomong terus. Falyuzhiril alim napa? Ilmu. Kulo nu seneng Gus Dur itu bukan karena saya kultus, boten. Saya itu dalam banyak hal ya tidak cocok dengan Gus Dur. Tapi kalau cocoknya mergo ngomong terus. Coba berapa ratus wacana yang karena digulirkan Gus Dur wong bahas. Nah, jadi bahas ora kudu cocok. Tapi barokah dibahas tetap dadekno intelek. Mulane kula semua ulama itu kudu ngomong terus. Kowe keliru lah, pokoknya dadi intelek. Ya barokah dibahas kan. Barokah apa? Dibahas. Mulane diarani ana bahtsul masail. Masalah itu kalau dibahas tetep diarani intelek. Senajan to ya ora tau ana solusine. Artinya sing penting niki balik teng pentingnya ulama omong. Lah gunane yang ngomong niku. Ya akhirnya tetap ora putus, tapi kan lumayan. Ono proses intelektual, ono proses transfer informasi, ono proses pendidikan. Ngomong ya penting. Tapi yang bermutu lho, mau kan falyuzhiril alim, ora jahil lho ya. Anak jahil ngomong malah ngacokno masalah ya. Ngalim yo ngalim, ngalim yo ngalim. Dulu tuh orang tidak tahu yang namanya intelijen itu apa, konspirasi itu apa. Gara-gara dibuka, bakas, ya akhirnya wong roh. Coba berapa ilmu yang karena didiskusikan di TV, karena ada dialog di orang tetap menjadi intelek. Tetap mau hikmah, tetap mau apa? Hikmah. Dan itu tradisinya Quran hadis. Sesuatu itu didiskusikan, diulang-ulang. Bahkan Quran piyambak beberapa kali satu ayat sampai fabi ayyi ala'i rabbikuma apa? Dikasihkan diulang. Mana kalau seneng Gus Dur ora kok perkara mesti bener gitu. Dia seneng ngomong nih. Nah, serang ngomong bahaya. Karena itu tadi bagian dari memantik diskusi. Memicu apa? Diskusi. Kamu tidak harus setuju. Ya beliau dukung Ahmadiyah, aku setuju. Sampai nanti nopo Ahmadiyah. Tapi cara bahasa Gus Dur dalam istilah hukum hak asasi manusia ini istilah dukung Ahmadiyah, dukung hak asasi manusia, repot ora sambung dah. Cek sambung cek ora sambung pokoke dibagas-bagas dadi roh. Akhirnya oke iki NU tahu, oh Ahmadiyah ku ono to jebule. Ke sak urip-uripe dekne ki RT ra tau krungu makhluk jenenge Ahmadiyah. Bareng krungu langsung anti. Bareng anti, lho Mbah, kok jenengan anti? Wah, Ahmadiyah pokoknya sesat ngene-ngene. Lah wonten napa? Ono jarene TV TV ono. Padahal dene dhewe ora tau roh. Ya barokah diskusi. Makanya kalau nyuwun jamaah teng mriki napa sinten mawon. Orang itu harus jangan merasa pinter sendiri, harus mau berwacana, berdiskusi. Mojo sinau dhewe ning kamar pepeh kitabe kuno, baleni kuno, terus rasa paling bener mergo sakral. Pemene lampune ublik terus kok sakral-sakral dhewe. Kadang kita itu kultus itu karena fisik. Juga dukun ning desa ngisor pring, rata wadus sawangane muandi. Tapi nek wis ning gone lobi hotel muacak nggawa HP, sawangane wis gak mandi. Lha iku jenenge wong ku kena justifikasi, kena napa? Iku ngoten niku. Manusa pancen ngoten niku. Seakan-akan diskusi modern itu pasti sekuler, yang salah pasti benar, tidak bisa begitu. Bapak dukun ngisor kali, ngisor wit, golekane wangel, mobil ra iso, sepeda motor gak iso. Wonge ra tau adus, wae tak watu. Wis anjen sawangane mandi tenan. Jajal kowe ning dukun, HP-ne wis 3G, omahe resik, sawangane kan rapati napa? Mandi. Padahal iso wae luwih mandi timbang sing ning ngisor napa? Kali. Nah, tapi manusia itu mudah tersugesti. Wong salaf sing pegaweane ning omah, balene kuno, sinau kitab-kitab kuno. Sawangane mesti wong bener. Sementara sing modern ita itu gawe organisasi nyelametno umat, sawangane wong mlete. Tapi sawae cara Allah bener sing ita itu, mergo sing ita itu elek-elek lah sing ngrumati umate Kanjeng Nabi. Sing ning omah terus egois ngurusi awake dhewe. Paham ya? Cek barokah sing ita itu. Ijek ngurusi wong akeh. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sing tengok-tengok ning omah kok nang ngurusi awake dhewe. Paham ya? Meskipun tetap wong soleh lho nggih, tapi tingkat kesolehannya tetap tinggi sing anfa'uhum linnas. Lah tiang-tiang ngeten terus dijak diskusi ya kaget terus. Napa? Ya, tapi alhamdulillah nambah kula jadi purun, tiang-tiang ngoten purun. Di kula ya termasuk yang modern sing ikhlas. Wong ikhlas ora hawane, dadi ora kula nek modernan tiang-tiang sepuh nak tak jadi diskusi kula nu cek purun. Mergo hawane hawa akhirat, kula modern aja hawa akhirat. Ora kaya sampeyan, ya nek hawa donya tenan. Mun kula baleni malih. Ma anzalna 'alaikal qur'ana litasqa illa tazkiratan liman yakhsha tanzilam mimman khalaqal arda was samawatil ula. Terus teng mriki wonten masalah napa nggih? Masalah teologi Islam ar-Rahmanu 'alal arsis tawa. Ngeten kula terangaken. Dalam ayat-ayat yang zahirnya itu ada pensifatan Allah sing mirip dengan makhluk. Misalnya ada ayat yadullahi fawqa napa aidihim. Tangane Allah itu luwih kuat timbang tangane makhluk. Ana ayat Allah itu lungguh bersinggasana, duduk bersinggasana ning atas singgasana kerajaan. Ar-Rahmanu 'alal arsis tawa. Nabi Musa didhawuhi pangeran walitusna'a ala aini. Sa, kowe tak ingeti mripatku terus. Jare pangeran, sa, kowe tak ingeti mripatku terus. Ayat-ayat yang kayak ini, yang secara zahir ada kemiripan Allah dengan makhluk, niku dalam teologi-teologi Islam disebut ayat mutasyabihat. Ayat-ayat sing zahire Allah serupa kalian apa? Makhluk. Padahal jelas-jelas aturan pokok dalam mensifati Allah niku jelas-jelas laisa kamitslihi napa syai'un. Allah ndak ada samanya. Atau dalam istilah populer Allah mesti mukhalafatul lil hawadisi. Nah, tenggene surat Ikhlas istilahnya walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah tidak ada sing ngembar. Lah akhirnya ulama itu ya mau butuhe ra kembar. Akhirnya ana loro meneh, iki diskusi meneh. Jare ulama salaf takoki. Imam Ahmad ditakoki Imam Malik, apa Allah di tangan yo duwe wong dawuh Allah yadullahi fawqa napa aidihim. Ra koyok kita, ya ora koyok tangan. Jawa di mripat ya duwe, ora koyok kita, ya ora koyok mripat. Allah lungguh ning singgasana iya ya lungguh, ya ora koyok lungguh. Lah ulama kholaf luwih intlek. Asline ora pati paham tapi pokoke sawangane intlek. Jadi yadullahi fawqa aidihim kinayatun anil qudrah was saltonah. Maksudnya ku ora tangan tapi kekuasaan. Iku bahasa persemon, kinayah mbok majas cara Jawa. Jadi maknane tangane Allah, maknane kekuasaane Allah. Paham nggih? Lah nek sakniki wonten ayat Allah duduk di singgasana kerajaan, maknane bertahta. Tunggali misalnya raja baru diangkat kan dikatakan raja bertahta, duduk di atas singgasana. Padahal pas dibenum mbek ngadeg loh. Raja itu saat dinobatkan jadi raja mbek lungguh ta mbek ngadeg. Tapi istilahnya duduk di atas singgasana, maknane bertahta. Iku jenenge takwil. Nggih, jenenge napa? Takwil. Lah nek Allah disebut Allah kagungan meripat, maknane kagungan penglihatan. Meskipun tidak meripat sing lahu hadaqatun sing kados kita duwe teleng, duwe retina, duwe bola mata dan sebagainya. Intinya dua ulama ini sepakat, pokoknya tetap harus mukhalafatul lil hawadisi, bahwa Allah itu tidak kayak kita. Nggih. Tapi masalahnya Allah siambak kalian menuso saat menjelaskan hukum manusia. Niku pasti pakai perangkat media yang dipahami manusia. Misalnya ngeten. Mata itu bisa melihat sesuatu kalau benda yang dilihat itu memancarkan sinar. Sama takokno pakar-pakar optik. Yang punya sinar itu bukan matanya, tapi benda yang dilihat. Gitu gitu pacar-pacar. Sebab itu gambarannya Nabi Musa roh pangeran itu muncul sebuah nur cahaya. Kalau orang-orang optiker, orang-orang ahli pakar mata itu nggak janggal karena benda bisa dilihat itu kalau memunculkan apa? Sinar atau cahaya. Tapi malah santri-santri sing lunak-lunak wong Islam sing ortodok malah bahaya. Berarti Allah rupa nur. Nur sinar harus padane koyo listrik koyo lampu. Malah keliru. Dalam teori-teori penglihatan, nggih, ngomong optik darani sesuatu yang dilihat bisa dilihat itu karena ada unsur apa? Cahaya. Makanya maknani cahaya jangan makna lugu koyok Allah merupakan koyok lampu koyok apa mboten. Tapi piye wae ceritane Nabi Musa sing ngeten iki dimanfaatno iblis. Iblis itu ngendikane Syekh Abdul Qadir niku nate ngaku teng ngarepe Syekh Abdul Qadir, beberapa wali niku digagalkan kewaliannya oleh iblis mergo iblis mendo-mendo dadi nur kaya ning gambarane pertemuane mbek Nabi napa Musa. Nggih, kaya pertemuane kalian sinten? Nabi Musa. Akhirnya iblis sing ngaku pangeran itu dianggap pangeran tenan. Terus para wali-wali sing junior iki, wali latihan niku gagal dadi wali mergo saiki nyembah sinten? Iblis. Dan itu hanya bisa dibatalkan luwih fahamnya ulama. Mestinya saat melihat begitu kita-kita harus yakin laisa kamitslihi napa syai'un. Oh, dasar iblis gak ngarah Allah raine kaya kowe, mestine kudu bisa ini. Wah, paham ya? Makanya banyak cerita-cerita di kitab-kitab itu dan ini orisinil menurut saya cerita-cerita ini. Turune wong alim iku luweh ibadah timbang ibadah wong bodoh. Maksudnya bukan masalah turu beribadah kok apik turu, mboten. Ada pola ibadah yang salah. Nggih, ada pola ibadah yang salah. Misalnya begini ya, contoh yang paling nyata. Wong bodoh itu kadang ora roh dur. Pepe seneng sholat, wah meneng masjid sholat. Tapi sekali mlebu omah, "Dek, sarapanku wis mateng. Endi gedang gorengku mang?" Niku kula ngaji teng Yogyo tak bolan baleni. Sehingga kenangannya anak istri itu bapak nak teko iku mangan. Cah cilik roe kenangane sampean, pokoke anggere bapak teko iku mangan, bar iku glegeken, bar iku rokok. Padahal wong soleh tenan, nak ning masjid ya qobliyah, dia apa ae dilakoni. Tapi ketika di rumah, khas sebagai manusia sing koyok kewan, golekane pakanan, nah iku kental. Ngamuk perkara rokok ilang, mbok ngamuk perkara rung disediani mangan, mbok ngamuk perkara gedang gorengnya dikekno anake, padahal jatah dekne. Ini melahirkan memori yang buruk, memori yang apa? Buruk. Sehingga ibadah sing model ngeten niki, qobliyah ba'diyah ning masjid ora pati ditampa Pangeran. Mergo ibadahe wong bodoh. Niku sampai Nabi nate duka. Ada seorang sahabat soleh ning masjid salat. Nabi cara mengingatkan sambil duka. La taj'alu buyutakum kuburon. Omahmu ku mbok dadekno kuburan. Coba kalau begini, makanya sholat yang sunat di masjid itu sebetulnya hanya tahiyat masjid dan fardu. Nggih, kabeh ulama ijma, sholat yang sunat di masjid itu hanya tahiyat masjid dan apa? Fardu, ma'al jamaah. Kalau lainnya itu sebaiknya di rumah. Bahkan sholat sunat di rumah itu lebih afdal beberapa kali dibanding sholat sunat di masjid. Ini riwayat sahihah dan disepakati semua ulama. Logikanya sederhana. Kulo nu ngerasakno tenan. Anak-anak kulo mulai cilik senengnya Quran karena dia tahunya kalau habis maghrib bapak pasti baca Quran, ibu baca Quran. Ya sudah, kenangannya hanya itu. Kenangannya kalau saya habis pergi misalnya mesti wudhu. Ya tidak tahu alasannya, pokoknya tahu itu. Saya itu belum pernah datang terus tanya makanan. Angger teko nggih wudhu, gitu, terus santai. Bar 5 menit lagi takok nak lesu nggih golek mangan. Jangan sampai memori anak kita, istri kita nyambut kita pertama pikirannya apa? Pakan. Sehingga kadang anak wong soleh iku watake kepaduan. Mergo roh bapake yang teko ya pakanan. Engko ngamuk ya perkara pakanane ilang. Bagaimana Anda bisa mendidik anak dengan suasana pakanan, pakanan, pakanan? Cara Quran ya'kuluna kama ta'kulul an'am. Itu tidak bisa begitu. Lah, omah sing koyok ngono iku Nabi ngistilahno ekstrim, iku jenenge omah kuburan. Istilah Nabi la taj'alu buyutakum kuburan. Kowe padha karo ndadekno kuburan ning omah. Lho, Nabi niku kula niku nggih. Kula niku masih urip modern. Artinya modern misalnya jagane sesuk kula nggih gadah sakniki. Itu sudah modern. Tapi kula tetap tawakal. Artinya ngeten. Kan beda nggih. Nggih niki rungokno tenan nggih. Misalnya saya tanya istri saya, "Dek, sesuk masak apa?" Artinya memori makanan itu dimulai tanya jam 8 malam. "Dek, sesuk sarapan apa?" Malam itu sudah ada memori. Akhirnya bojoku mikir, sesuk masak apa ya? Sop apa pecel apa sambel. Berarti bengi iku ra pati eling Pangeran. Mergo mikir nentokno senenge bojone. Besok tangi turu memulai piye carane gawe pecel. Itu kriminal. Nah, ulama ngoten niku napa? Kriminal. Coba bandingkan misalnya begini, saya sebagai manusia kadang yang kepengen sesuk kepengen mangan pecel, tapi tak empet. Wes pokoknya bengi iku wiridan utawa sinau. Pas mulai jam belanja saya baru bilang, "Dek, apike masak pecel." Itu ada waktu 12 jam di mana saya punya ruang yang bebas mikir agama, mikir ilmu. Bojoku ya di ruang bebas. Tahajud, mikir ibadah. Karena nggak perlu dicekoki sesok masak apa. Bedanya sangat, sangat, sangat beda. Paham ya? Karena salah memulai itu ya salah. Mulane ketika ada Nabi, فإنكم في صلاة ما انتظرتم الصلاة. Kowe iku ya wis salat nak ngenteni salat. Misalnya begini. Jam 11, kowe wis ketok adus. Anak mesti kenangane, bapak ngger jam 11 adus persiapan ning masjid. Berarti satu rumah iku wis sepakat. Ah, bapak ora ngarah mangan, anggere adus mesti persiapan ning masjid. Ora ngarah mangan. Bojo ora perlu nabrak-nabrak goreng tempe, goreng gereh, wis kere ribet. Paham ya? Lho, ini penting, kadang kita wis melarat ribet. Kowe ku wis melarat, wis terkenal nak teko-teko takok pakanan. Wong duwene gereh mbek lengo kletik entek. Wah, akhirnya bojomu kan ribet. Lho, wong melarat malah repot. Goreng tuku lengose. Engko bareng apa nyumet koreke rusak. Paham ya? Lho, wis ngerti nak mangane dek ning ribetno bojo kok teko-teko takok napa? Mangan. Iku ora memperkeruh masalah toh. Coba kalau dari awal sampai tradisi Islami, كان رسول الله إذا قدم من سفر بدأ بالصلاة. Bojomu kan tenang. Gerah ya rontok entek, minyak goreng yang rontok entek, tapi tenang ya, bojoku teko mesti salat sik. Engko ora ngampun arung mangan, wong bar salat itu setane ilang, rapati kereng. Setane rapati kereng. Artinya bener-bener ما أنزلنا عليك القرآن apa? لتشقى. Sing mari kowe تشقى mergo ora tau konsep Quran. Kere men takok pakanan. Wah, akhirnya kayune entek, bojone nyebal-nyebul kompor ra bar-bar. Tetep ra mateng-mateng ngomak. Bareng diamuk sesuk bojone nglawan. Kon masak ngono suwi, ora suwi piye, Mas? Duwe ra duwe gara-gara kowe. Wah, akhirnya malah parah. Luwih parah meneh kan. Menggugat أصل المسألة. Coba kalau sampai terkenal ning ngarepe bojo manamu. Itu harus dilatih. Saya sendiri juga hingga detik ini melatih. Ibu bojo kula nu paling paling tenang. Mboten. Jadi kamane nyedakno mangan kula kok keliru, wis yakin gak ngarah bojoku ngamuk urusan pakanan. Wis pede pol wis. Kula lah ya tak jaga betul. Mulane kula itu, tapi kula wong modern jadi tak elmoni. Kecewa mangan ning omah ya marung. Kok repot. Tapi yang penting kan menjaga harmonisasi keluarga. Nggak, artinya nggak apa-apa loh. Ilmu modern dipakai sarana untuk kebaikan bersama. Daripada ke ngamuk bojo perkara tempe hilang, ya sudah, teko sholat, mau ana sing kurang ya tuku bar selesai. Toh kowe tuku ning warung ya bagian ibadah. Wong duwe warung ya niate kerja. Kowe nyenengno wong kerja. Allah ya seneng. Mbah kula nu senengane marung. Bapak kula senengane marung. Nanti kula tangkletu. Cara ulama itu kan marung kadang pantangan. Tapi nak bapak kula, mbah kula termasuk guru kula nggih seneng marung, tak takoki. Wong gawe warung iku apik-apike wong. Artinya ndekne melawan cara mendapat rezeki secara jalan pintas. Mulane Kanjeng Nabi itu menghormati betul wong kerja. Ketika Nabi ditanya ibadah terbaik itu apa? Jawab Nabi عمل الرجل بيده. Orang bikin warung itu artinya melawan mencari rezeki lewat prostitusi. Orang bikin toko itu artinya melawan mencari rezeki lewat maling dan lewat jalan pintas. Maka proses-proses perdagangan ini menurut Islam semuanya dianggap ibadah. Karena sama saja melawan bentuk nyari rezeki lewat jalan pintas. Tapi kita kadang sebagai kiai ku bodoh, nganggep wong di warung kedunya. Wong di toko gede napa? Kedunya. Dia seneng ya monis wong liya gitu. Mboten tenang, sal Nabi piyambak itu memberi apresiasi penghormatan yang tinggi. Nabi ketika ditanya ibadah terbaik itu apa? عمل الرجل بيده. Nabi pernah ditanya أي الكسب أطيب قال عمل الرجل بيده وكل بيع مبرور. Semua perdagangan itu ibadah. Kalau nanti tentang pertemuan niki awal-awal cerita, kenapa semua perdagangan ibadah? Wong melarat dikei kadang isin, mergo merasa tidak memberi apa-apa. Tapi nak sampean duit duit 100 juta, terus mergawe, niku tetep barokah. Rezekine nyiprat ning supir ya barokah. Ning gone tengkulak nggih napa? Barokah. Ning karyawan nggih napa? Barokah. Engko nak kowe mblegedu duwe satpam ya barokah bagi keluarga napa? Sehingga Nabi itu penghormatannya itu tinggi sampai dimasukkan yang terbaik dari kalian yang melakukan tijarah, perdagangan secara baik. Karena akan melahirkan sistem ekonomi, sistem ketahanan nopo kehidupan. Jadi kadang-kadang kita jadi kiai ku latah, angger mergawe dianggap nopo kedunya. Lantar kula nu anggere iso nganti sakniki teng pasar. Kula tunjukno bahwa ndak keliru orang menganggap kiai ning pasar ku elek. Kula anggere iso ning pasar jajal. Enggak anggere kepen apa ya tuku, seneng tuku mangrung, gampang. Bojo ora kangelan, aku ya seneng, selesai. Kadang didramatisir, wong itu nak masak sing lanang ora mangan iku tersinggung, ngene ngene ngene. Lah, mari sing lanang ya tersinggung, sing wedok tersinggungan. Wong perkara mangan kok tersinggung. Tersinggung krana Pangeran ya kena to. Tersinggung ya perkara gedang gedang. Paham ya, kula baleni malih iki. Kenapa ibadahnya orang bodoh itu kadang dianggap salah? Karena kadang begitu itu tadi kejadiannya. Orang menghabiskan suasana religius di masjid, di rumah sama sekali nggak kebagian. Sehingga teko masjid, ijek nganggo serban, klambine cek takwa. Ndi, Bu, mangane? Ngerti aku teko mangan ra disiapno. Klambine takwa, omongane kok setan. Paham ya? Tempe hilang ngamuk, bareng sajadah hilang ra ngamuk deh. Artinya yang terkait agama ora tersinggung, tapi nak terkait weteng napa? Tersinggung. Paham ya? Ini contoh ya betapa kadang ibadah wong bodoh dianggap parah karena kadang ya begini nih kejadiannya. Begitu juga adat Jawa. Adat Jawa jadi nak ana tamu sing ramah, mbek tangga sing ramah. Akhirnya ambek tamu ramah, sempol pitik disuguhno tamu, sayap disuguhno tamu. Anaknya apa mek sithik. Goblok, nggo tamu tamu. Artinya apa? Apike dientekno ning wong liya, anake mau keduman sifat elek, elek. Nak kula mboten cocok. Kula ditamu nggih tak hormat, anak nggih tak hormat. Nak ning Jawa walian, misalnya kula dadi kiai atau dadi bos atau dadi wong lanang. Cepet dedek masak, iku ana tamu. Goblok, tamu wis lak mulai nang mateng. Kowe kok ngekeki mangan tamu iku umpama untuk ganjaran. Iku mbok akeh endi mbek dosane kenyentaki bojo. Paham? Misalnya kayak kiai sekejadian yang ngoten, kiai kadang nyentaki santri, ini mergo kon kesusu hormat tamu. Umpama hormat tamu ku ibadah, tapi ambek ngomak ngamuk iku mbok akeh endi dosane, paham? Lah, ini namanya kebagian sing di, kebaikan sing dientek-entekno, ambek tamu alus tok, gamane tamu untuk ndoket tok. Sing dikongkon untuk ri tok. Lah, iku ora oleh cara Islam, kudu seimbang. Tunggale mau ning masjid. Masjid untuk sholat fardu, untuk qobliyah, untuk ba'diyah, aja untuk deresan Quran. Bareng tok omah, bakasane gedang goreng, njuk kopi, njuk teh. Dadi omahe tersinggung. Cara tanah sing ning omah napa ter? Dadi yo cah bareng amen bakas gedang goreng wek. Makanya Nabi dawuh, kesunatane salat iku gonta-ganti nggon. Ngendikane Nabi, perbanyaklah tempat-tempat sujud. Dengan demikian saksi kamu nanti di akhirat banyak. Sehingga kalau kamu sujud di masjid, masjid bersaksi. Kalau kamu bersujud, nanti di rumah ruang tamu sujud, ruang tamu kamu ya bersaksi bahwa saya pernah dipakai sujud. Di kamar kamu juga sujud, kamar kamu bersaksi bahwa saya pernah dipakai sujud. Nah, ini pentingnya ngawang alim. Maksudnya ini kalau cerita, kenapa kadang ibadah yang bodoh dianggap salah? Ora kok salah ibadah boten, kadang ora roh dur, paham ya, ora roh napa? Dur. Ngoten lho, Mas. Mboten, nek ibadahnya gak apik wong ibadah. Tapi akibat dari salah kaprah ini melahirkan tradisi sing jomplang. Hormat tamu berlebihan ning jero sentak sentak. Ning masjid religius kok malaikat, sekali tok omah koyok setan. Lah, iku yang itu yang dianteni Nabi itu enggak boleh. Sampai Nabi ngistilahno la taj'alu buyutakum napa kuburan. Omah iku aja dadekno napa kuburan. Nah, kalau kita sudah bisa begitu, pasti ma anzalna alaikal Qur'ana napa litas. Lane sakniki dilatih nggih, dilatih nggih. Kula pun ngelatih pada diri saya. Misalnya sampean pengen masak sesuk apa? Jangan bicarakan malam ini, nunggu sampai besok. Itu Nabi detail. Nabi itu luar biasa. Mulane kula percaya tenan Nabi Muhammad nabi, wis percaya tenan. Detail. Lho, Nabi ini mboten nate tangklet sesuk ana sarapan ta ora. Sehingga sampai menjadi hukum fikih, poso sunat itu ora perlu niat dinepno. Nggih, poso sunat itu ora perlu nginepno napa? Niat. Kejadiannya sederhana. Logikanya gampang. Dalilnya itu Kanjeng Nabi anggere esuk lagi takok. Cara mriki nggih 6.30, waktu duha ini 6.30. Sah. Ono sarapan. Mboten enten ya Rasulullah. Jare Nabi ya enak aja. إذن أصوم. Nek ora ono sing tak pangan ya tak poso sah. Sampai jadi hukum nak poso sunat ora perlu nih. Itu tidak mungkin terjadi pada sampean karena mbok bakas mulai maghrib. Sesuk ana sarapan ora wis ora. Ngoten to? Artinya kesimpulan dari cerita itu betapa Nabi tidak bakas di malam harinya. Andai kan dibakas kan sudah tahu, paham ya? Paham? Kejadian itu orang arah terulang kanggo sampean. Mesti wis roh deh. Kere ta ora sesuk wis roh. Tapi resikonya itu tinggi loh. Kalau sampean ngerti ora duwe dhuwit sesuk roe bengi, iku bingungnya mulai bengi. Lah nek ora roh kan mulai esuk lagi bingung. Kan lebih singkat, bingungnya lebih apa? Singkat. Jadi ajarannya Nabi itu yang membahagiakan, mempersingkat kebingungan. Loh, tadi kita terapi tenan lho. Kalau ngaji tak niati jagongan, ini terapi, tapi tak warai. Niki terapi. Lho kula nu dadi kiai ayem perkara ngoten. Jadi tak elmoni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.